Napa Mbak Manten? Ireng manis. Nah, ireng manis. Ya. Ki Mbak Pesek ya. Sing ngaturke sinten? Nyuwun sinten? Mbak Indri. Oh, Mbak Indri. Ya, wong loro, Mbak Pesek kalian Mbak Indri, Mbok Endembik. Ireng manis spesial kagem teman dan sekalian. Monggo. Ireng manis katur. Katur sinten, Mas? Mbak Manten, Mas Manten. Jalan, jalan dia ini. Monggo, jalan tutup.